Beredar video oknum kepala desa atau kades mengancam habisi nyawa seorang pria. Pria itu disebut jadi saksi penggerebekan oknum kades. Aku ora iso mateni dengan tangan. Aja kok jeneng. Kowe arep nenung, monggo. Ora, iso iya. Kuwi seksine, kowe ora iso mateni aku dengan tangan. Enek buktine, ini bukti tak rekam. Iya wis oke. Iya. Kowe pengen itu pengancaman. Kamu lihat sendiri nanti. Wis toh iya, omonganmu dhewe Pak iki. Ora usah, ora iso kowe. Aja oleh mulih. Aja oleh mulih. Ngincim aku kok ya. Ngancam aku kowe. Tunggu ae wong reskrim kok teko. Lek ora teko mbok duluan aku. Kowe ngincim aku kowe. Rekaman itu diunggah di Facebook pada Jumat 17 Desember 2021. Dalam narasi unggahannya disebut kejadian ini buntut dari penggerebekan oknum kades berinisial A dengan selingkuhannya di sebuah hotel. Ia didapati berselingkuh di waktu jam kantor. JN yang menjadi saksi mata saat penggerebekan di hotel tidak terima dengan perlakuan oknum kades di Kabupaten Tulungagung tersebut. Ia pun dikabarkan akan segera melaporkan ancaman oknum kades ke polisi. Lurah apa kowe? Rame gen rame. Wis to, kowe nginciman kowe arep mateni aku. Ora nggih tanganmu dhewe. Monggo. Incimamu tak rekam. Wis to, iki ada rekamane, Pak. Iya wis Ada rekamane. rekam tenan. Cerita itu wis dadi lurah. Iya iya, aku gak punya. Cangkemmu kowe muni omong aku denda 40 juta. Kapan aku denda kowe? Sik. Apa ngomong? Ada rekamane. Ada rekamane. Apa sing ngomong? Loh, weh, ayo wani. Ora. Rekaman, rekaman. Ada rekamane. Ayo wewe anak kowe. Wewe wewe anak. Wewe anak kowe rene. Hei, rekaman cangkem lurah asu kowe. Hei. Sini. Ora usah kedere deke-deke. Ayo, sini yo. Kon metu wedoke lawani. Kancingen sik, polisi rene, kancingen sik. Iya. Bene nabrak motorku bene tak denda malah. Jero urusane.